Iku tanda-tanda bahwa alam ini mesti sing dingin ini mana yang ngaloren saya kira cari itu. Nah, jadi wong nek apa lah terus. Kung, nah, saat ini gini ku rame berita ku, nah? Rame berita terus kan badhe wonten bencana gede dan gini Indonesia. Apa nama? Berita badhe wonten bencana. Bencana lah. Gye, tsunami ini kung, saat ini kan rame kung dan gini TV-TV dan gini radio nih ku. Dan ini ku pripun kung, menurut jenengan ramalan jenengan ini ku pripun. Nah, aku kiri kenane kemes, kemes ya, kemes lagi kenane kiri. Gye. Jam 5 bar subuh ke wis dikek ketok dikek ketok iku apa iku pelangi kolor loro kulit-kulit yang pindu pelangi pelangi ada cetakan alam sing nggih nggih nek wong Jawa nang ngarani laban atau lidah wis jam 5 bar subuh kayak kemis iki bengi nang kono bengi bengi dong nah, bengi ya yo pokoknya bareng salah aku nih kene cer nih kono mbok peng telu mbok peng piro nggih terus kelan iki jam 5 bar subuh waya subuh bar subuh iki kolor kan kuwat yang loro pelangi yo iku ramalane mbok panjang sampe ana peristiwa apa ning dunya yo jadi karena pelangi kan cetakan alam, jadi wong itu tuh ngerti kata wong, wong itu mana wong, wong itu su wong. Gih, okay. Gak ada nggak wong? Keluwong bang gih, kasar bahasa Jawa nih. Keluwong. Keluwong gih. Nah. Pelangi. Pelangi bahasa anu nih, tapi nggih. Gue udah nengetan dari nengetan tejo. Tejo Suleksono tejane bocah bagus lho. Ya orang ngono nang jawane lho. Nggih. Dadi kabeh ana silsilahe. Niku tanda-tanda napa kok niku? Pelangi niku. Iku tanda-tanda bahwa alam iki wis sing dingin iki mana yang ngaloren saiki dicari ngidul. Nah, jadi wong nek apa lah roh mulane aku juga kata lintasan mundur. Ini kan pedoman aku ngene, lintasan iki yo apa itu? Suasana alami jarane lintasan yo. Dadi mundur iki maksude mane kendhane iki padha mulut saiki iki ndara mulut iki labon toro. Nek maju kan kendhane padha mulut diajakno atuh semaji awal. Nih. Sampai nak mundur, itu kan tahu di sini, karena jadi alam ini sarana yang ini nah, siapa yang ngerti sidik ke mana, tablet platona ya denger lah mau ngomong-ngomong ini sidik, ini aku kong ya? Sidik itu cekalannya, aku papat itu kan yang Nabi Kabeh yang dua sidik angin, tidak goro oke lagi lagi kau nak urung fajar sedek esok, ya urung maling subuh kok goroh. Nah, caranya belok. Uneku sampai kok pomo esok abis subuh, jam mati gak ngerti ni biaya petang, sampai mac benang, benang jalannya petangan, pandang. Kalau memang benang itu sudah kelihatan seolah-olah putih, berarti ya sudah fajar sedek. Tapi kalau benang itu belum kelihatan masih gelap, berarti belum. Benang putih kan? Benang putih satu jalur jangan banyak mau benang ya kok habis subuh jam kok mati benang deh kan benangnya kok memang sudah kelihatan putih sedikit-sedikit putih berarti sudah tapi kalau belum sebab kalau di timur fajar rotek kalau di barat itu fajar aswad fajar rotek apa itu kong nenek niku kong keluwung dek wau niku pertanda niku kong ya suwung kong ya badhe wonten
peristiwa kok nggih? Pertanda nih. Ya mungkin ya ada. Tapi entah. Kayak malam Minggu kliwon kan jadi ono lintang emu kok. Nggih. Kayak mana abane gaman. Abane gaman. Gaman yo, Mbok. Gaman sing gaman nopo iki? Berwibawa tapi memberi pepele. Tapi orang enggak mengerti. Jadi nek dijenar lintang emu kok iku gamane jenenge anggrek Semalang Gandreng. Empune jenenge Mpu Gandreng. Piyai Sangklar. Tapi kalau memang ada lintang gue ada peristiwa, kalau ditubuh dengan Joko Towo tenteram. Joko Towo di sebelah barat. Lintang Joko Towo nggih. Joko Towo barat. Oh, nek niku muncul tenteram. Tenteram nggih. Lah nek wong iki saiki pancen wong iki perang batin, perang sabilillah yo ngene. Perang batin nggih sakniki niku nggih. Kaya yudha Jaya Binangun. Joyo-joyo ini zaman Nabi yang diwangun. Ayo, belum betul tidak? Gih. Nah, ono corona mendeng lentang kan? Patung, aku dengar apa kau yang menengah? Gih. Oh, Ibrahim kau yang rusak patung, kebie. Nah, padahal Sunan Bonangke asmane Makdum Ibrahim lho gitu loh. Jadi Ibrahim di tanah Jawa itu dua. Satu Sunan Bonang, yang dua Sunan Gresik kan Maulana Malik Ibrahim. Gong, perang batin niku nggih sakniki niku nggih. Iyalah perang batin niku. Perang batin. Aduh, kae seneng aku, kita weno sapa, kita pilih sapa niku. Perang batin. Perang batin. Jajal napi kerong. Pikir yang dawa lah. Jadi iki mung ngono Tuban iki ira-ira mbok sing ndi mung padha mam sing loro to sing ndi nggih abot iki nek aku padha mangku abot sing loro tapi nek wong kuwi mbok nek aku ora dikai apa-apa sebab di deklet daripada yang sudah ayo berjalan. Lah kok ngono kok? Nggih. Koyo mbara. Pancen rame kok niku. Rame nggih, dadah rame. Tapi rame rame wong Tuban Kota Wali yo, ndak mungkin ya. Tetep adem kok. Tetep adem. Mbok sing jenenge Kampung Arab kan kan Kampung Arab kok. Sejarah kampung keamanan tercapung tertapung tapi yang tercapung itu Arab sampai enggak jadi tidak no kampung Arab mamlo aku nak belok sejarah umum jadi itu banyak mono mulane ana bongkoan gara-gara gending anoman kobong lho bongkoan kae marai jane ndak bisa ndak usah dia ndak ngerti keturutan kobong keturutan lah keturutan tenang coba apa yang dikatakan anoman itu titisnya Bathara Guru lho gitu titisnya Bathara Guru titisnya Bathara Guru lah sejarah itu ono sampai gak denger. Mboten. Pripun niku, Gong? Ah, jalan mulane ketek wae wong barang 50 kena nggo metek kok. Lho. Yes. Nek ana suka nang golek lan retek lah ora mare. Nggih. Lho, ketek. Lah, dek yo kan. Belane Dewi Sinta. Wis pundi? Belane Dewi Sinta sing digawa. Anu bola, apa itu tercium koi. Eh, awak gendengnya Anoman malompat sampun prapteng witeng nogosari mulat mengandap kotengal wanudioyu kuru aking
gelung lukar waran kesmo kang iga-iga kae sine nalika dhewe sinta digawa apa iku dosa muka niku maksudnya pripun kok lha iku sejarah iku Anoman iki malompat sampune kalau Anoman apa nyolong Dewi Sinta gue apa itu anu mereka anu ter anu mati obong embo mati bareng kene makan diora tarik no larane karo Anoman kan ngono lah dengar dong sejarah kobong kabeh kok kobong kabeh piye wae sam jajane terus Wela ana le gendeng kowe jenenge. Nek digendengno anu man man. Lho ae subuh kartowo kae kae. Dadi gendeng iku ngene carane. Mergo apa sebabe? Kabeh iku sangka iku, bangsa sejarah. Sejarah hanya pengarah. Entah betul entah tidak ndak ngerti. Tapi dengan kan dipercaya. Mulane ndak ana wayang muni pisan kok nenggih pundi ingkang kaiko jeneng Dasa Purwa iki bener kaiko iki marang sawiji Dasa 10 Purwa kawitan. Dadi wayange sampe saiki 10 sampe tangane dikek ngene 10. 10 turunan. Ya mulai jaman Sangga Mahabharata 1. Sampe ngene. Nah wong barang wong delok wayang nang ambaran negara Karang Kadempel seneng yo. Ya wong bingung atine dan aku kan. Karang Kadempel monggo yo. Kuwe tekane barang karangan. Sing teko wonge gedhem tapi ngampel yo dalange. Ku ngampel cepokan ngantem lewer. Mergo geneman kan dhewek disaur-saur dhewek diguyu-guyu dhewek. Engko nek bener ya dibenero dhewek, nek salah ya salah nang dhewek. Lah gimana? Termasuk Gusti Allah e wayang lah ngono ya. Paham to kae? Nggih. Ya to. Diguyu-guyu dhewek. Dhewek beda sar-sare dhewek. Mulane nek Solo. Nek Solo lah ngene. Nek Solo lah bumi kunjang kanjeng langit kuap kawaton leher kenjang saliro mawekan rung terong rung ong gak apa bang? Napa bang? Utamane ngamurep ong gak? Ong ong utamane ngamurep utamane ngamurep nenek seure bisa songono deh ayo dek darah geng cuma panjen wali sing nitisno yo bapak sampeyan ngendane